Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin summa ila hadrati syekhina hasanadina wa umdatina dunya wa ukhra wa azwaji wa dhurriyyati wa muqaddami wa ashabi wa ahbabi minal insi wal jan ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in summa ila jami'il ulama'il amilin alladhina ballaguna dinal islam khususan ila ruhi min usulihim wa furu'ihim wa khususan sanab hadzal kitab wa ila rahi jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina khususan abaina wa ummahatina wa jaddatina masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa baghriha wa khususan ila man ijtama'na hahuna bisababi wal yadhini ala ma nawassalu salih sya'ulillahi lana ya Allah walahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Salatan taj'aluna biha minal maqbulin wa tu'iduna biha minal makhdhulin. Salatan taftahu lana biha abwabar ridha wat taysir wa tughliqu biha anna abwabasy syarri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana ni'mal maula wa ni'man nasir. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, malam hari ini di malam yang ketiga bulan Sya'ban, Allah masih memberikan kesempatan, kelonggaran dan kepastian. Malam hari ini kita masih diberi istiqomah di setiap Selasa Ganjil 1, 3, dan 5 mengikuti pengajian kitab Syarah Hikam Asy-Syarqawi Al-Khalwati Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Sekaligus malam hari ini kita kembali bisa memakmurkan Masjid Nurul Fatah Wonten Rayan Demak, Surabaya. Semoga pertemuan kita, kajian kita pada malam hari ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Umur yang masih diberikan oleh Allah kepada kita, semoga Allah selalu menuntun kita, menjalankan kita di jalannya yang lurus, jalan yang diridhai oleh Allah. Juga diiringi selalu dilimpahi barokah-barokah dari para aulianya dan
dan kelak semoga kita juga diberikan izin untuk bisa menerima syafaat dari kekasih kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diberikan tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, rezeki yang halal dan barokah, diberikan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, diberikan keturunan yang soleh dan solihah, diberikan pemimpin yang adil dan bijaksana, dijadikan negeri kita negeri yang aman, tentram, tenang, makmur dan sejahtera. Yang paling penting semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimat la walhasil. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi darajatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walhasilu utawi perkara kang hasil dari keterangan di atas, alima al-haqqu minka wujudal malali lawana alaika at-ta'ati wa alima ma fika min wujudi syarhi fahajaraha fi ba'dil awqati fahajaraha alaika fi ba'dil awqat liyakuna hammuka iqamatas sholati la wujudas sholat. Jadi ini masih pada asal yang ke-128. Allah itu maha mengetahui keadaan kamu dan segala kebutuhan kamu. Seperti Allah tahu kamu itu mempunyai sifat pemalas. Niku sifatmu malas. Dan Allah tahu kamu itu punya sifat rakus, gerangsang. Makanya ketika Allah memberikan perintah, kewajiban, tugas kepada kamu, Allah membuat tugas itu beraneka macam. Yang ditugaskan Allah kepada kita itu bukan satu warna, tapi bermacam warna, seperti sholat, puasa, zakat, haji dan sebagainya. Itu hikmahnya apa? Agar kamu tidak bosan. Karena Allah tahu kamu itu punya sifat bosan. Lek wis bosen akhirnya males. Nek wis males terus menerus akhirnya meninggalkan sama sekali. Allah nggak ingin seperti itu. Yang kedua,
tamak, gerangsang. Makanya Allah melarang kamu di beberapa waktu untuk melakukan ibadah. Seperti sholat, ada waktu-waktu yang tidak diperbolehkan untuk sholat. Seperti setelah subuh, setelah asar, waktu istiwa, waktu saat terbitnya matahari, menjelang terbenamnya matahari, itu dilarang untuk sholat. Puasa, ada hari-hari yang dilarang berpuasa. Dalam 1 tahun ada 5 hari, 1 Syawal, 10 Dzulhijjah, 3 hari Tasyrik, itu haram. Hari raya Idul Fitri, Idul Adha, hari Tasyrik tanggal 11, 12, 13 Dzulhijjah, itu haram puasa. Haji, ada bulan-bulan tertentu. Jadi Allah membuat kita itu tidak terus-menerus disuruh mengabdi. Berapa sih satu hari ini kan boten 24 jam. Andaikan sampean kepingin 24 jam, sedina niku ana sing dilarang. Sholat nih, mari subuh, mari asar, waktu istiwa, waktu terbitnya matahari, menjelang terbenamnya itu tidak boleh. Kan gak iso 24 jam. Nah, tujuannya apa Allah? Liyakuna hammuka iqamatas sholati la wujudas sholat, agar kamu di dalam sholat itu termasuk menegakkan dan menyempurnakan sholat, bukan hanya sekedar mengerjakan sholat. Iqomah itu sempurna, jejeg istiqomah. Jadi yang diminta Allah itu sampai cek iso sempurna sembayangmu, cek fokus lan supaya jejeg. Lek ana bosen kan iso lah. Yang diperintah Allah kan aqimus sholat. Iqamatus sholat bukan fi'lus sholat. Nah, jadi walhasil utawi hasile perkara iku anna talwina taati. Lek sampean sholat iku sempurna, ibadah itu sempurna, istiqomah, akan memberikan pengaruh baik, memberikan dampak positif, memberikan kesan baik dalam diri kamu. Fungsinya sholat itu banyak, puasa, semuanya yang diperintah Allah itu ada faedah, ada manfaat, ada khasiat. Kamu tahu khasiatnya sholat? Khasiatnya sholat itu ada lahir batin. Kalau disebutkan dalam satu hadis ini riwayat Imam Ahmad, saking Sayyidina Ali, banyak disebut di beberapa kitab. Tengene kitab Al-Ghunyah gadane Syekh Abdul Qadir Jailani, kitab Tabiul Ghafilin, kitab Durratun Nasihin, kitab Durratul Kharidah. Khasiate sholat 5 waktu itu ada 24 khasiat. Ini hadisnya, as-sholatu mardhatun lirrabbi. Sholat itu bisa menjadi sebab pelakunya mendapatkan ridhonya Allah. Ingin ridhonya Allah, kerjakan sholat, tegakkan sholat. Wa hubbul malaikati, ingin dicintai malaikat,
tegakkan karena salah satu fungsi sholat adalah mendapatkan mahabbah dari malaikat itu mulai cinta sampai didungakno dungane malaikat itu mek loro, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu. Ya Allah jenengan sepuro tiang niki, ya Allah jenengan welasi tiang niki. Lho niku lewat sholat kepingin dicintai malaikat niku sholat. Sampean gak sembahyang dicintai sinten? Genderuwo ya. Saya alhamdulillah nggih kula jenengan sampai detik ini masih termasuk orang yang mendirikan tinggal kita memohon seperti doa Nabi Ibrahim, Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Ya Allah jadikan saya dan anak turun saya orang yang selalu menegakkan kamu ojo njaluk sugih, njaluk iku iki bojomu anakku sapa anak turunmu gak sembahyang besok saiki sampean sembahyang kok tiba anakmu gak sembahyang utawa putumu lho niki lek gak diondokno, gak dicedhekno kiai, gak dikenalno wong saleh. Niku besok anak putumu sing gak sembahyang niki sing ganjel sampeyan besok. Gak iso oleh swargane niki. Inna ata'na sadatana kubara'ana fa'adalluna sabila Rabbana atihim dikfaini minal azabi wal'annum la'nan kabi. Karena yang diperintah sholat bukan hanya kamu. Gusti Allah niku kondo tengene surat Toha ayat 132, wa'mur ahlaka bis sholati wastabir alaiha. Suruh anak istrimu, suruh keluargamu bis sholati untuk menegakkan wastabir, suruh sabar mereka mengerjakan jadi fungsinya sholat ingin oleh ridhanya Allah sholat, oleh cintanya malaikat. Wa sunnatul anbiya, sholat itu rutinitas para sampean gak sembahyang niru sapa lho lah ngoten nggih sampean niku lak njaluk nang pangeran abun dina ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin. Ya Allah jenengan duduhaken kula dalan sing jejet nggih niku dalane tiang-tiang sing sampun jenengan paringi nikmat minan nabiyyin, dalane para di antara sing dilampahi para nabi niku salat. Itu jenis salat wonten pinten 24 niku siji hadis. Dadekno sebab oleh ridane pangeran, dadekno sebab dicintai malaikat, dadekno sampean termasuk wong sing nyonto para wa nurul ma'rifati. Salat itu bisa menjadi sebab munculnya nur makrifat kepada Allah. Pengen makrifat sembahyang sing akeh, ojo 5 waktu tok. 5 waktu niku awal ngoten. Sampeyan gak sembahyang ya apa oleh makrifat. Jadi wa nurul makrifat. Wa aslul iman, salat itu baboke iman, ndase iman. Sampean poso, sampean haji ping 1000 misale, poso sampe kari balung kulit lek gak sembahyang niku kabeh ditolak kali Allah. Lho iki mandeg melu mandeg, ngomong melu ngomong. Bu, aja ngomong sik, Bu. Jadi
sembayang sing nomor 4 fungsine nomor 5 nggih. Wa aslul iman baboke pokok induk dari keimanan itu sholat. Sholat ini yang membedakan al-farqu bainal mu'min wal kafir as-sholat. Wong niku sampean kepengin ero secara sekilas, wong iki iman apa gak iman, nek didelok sembayang apa enggak. Nek gak sembayang otomatis al-farqu bainal mu'min wal kafir as-sholat. Niku dawuh Nabi. Yang keenam di antarane mana ini? Wa ijabatud du'ai. Sembayang niku sing dadekno doa panjenengan diijabah kali Allah. Diijabah niki ngeten, sampean njaluk, penjaluk sampean niku diparingi lan peparing niku nggih ndadekno sampean apik. Niku berarti diijabah. Mboten kok njaluk mesti dikei, mesti dijabah. Wong dikei iku dijabah, mboten. Terkadang ana wong dikei niku istidrat. Dikei niku nggih kanggo nyilakakno. Nah, ini mboten dijabah, hakikate disiksa niku ana. Nah, nek itu aksi dijabah niki sampean njaluk kali Allah dikei, tapi dikei sing gak berbahaya lan sampean sing apik. Jadi donga dijawab. Wa qabulul a'mali lan dadi sebab diterimoe amal-amal keapian sing sampean lakoni. Sampean nglakoni apik napa mawon gak sembahyang ditolak. Bayang. Wasilahun lil a'da, senjata untuk mengalahkan musuh niku salat. Sampeyan duwe musuh, gak usah tawur secara frontal. Sampeyan sembahyang niku ngejerno musuh ya. Musuh itu sudah sebelum bertemu sama kamu, niku lek sembahyang sampeyan api. Kalau salat kita ini baik, musuh itu sudah ketakutan. Niku sholat. Jadi untuk melawan, mengalahkan musuh itu lewat sholat. Wa barakatun fir rizqi. Sholat itu juga berfungsi menjadikan rezeki kita barok. Aman golek duit dino-dino sampai gak sembahyang. Niku duit gak tenggo apik niku. Goblok. Ojo ditinggal sembahyang. Fungsinya sholat itu membuat rezeki kita berkah. Sholat niku wa karohiyatun lisyaitoni. Kepingin ngajar setan, kepingin dadekno mangkel setan, sembahyang. Setan mboten seneng delok wong sembahyang. Krana hijab niki dibuka. Krana wong sembahyang iku didongakno malaikat. Krana wong sembahyang niku disepuro dosane. Krana wong sembahyang niku oleh rahmate Allah. Setan sumpek susah. Sampeyan lah gak ketok ambek setan. Setan ketok sampean. Ya apa carane merangi setan? Sembahyang. Sembahyangmu niku perbaiki dari waktu ke waktu. Ojo ngono-ngono iku tok ae. Nggih. Jadi sholat itu terus lakukan perbaikan. Perbaikan dohir, perbaikan batin. Perbaikan dohir sampean elmoni, syarat rukune batale sampean ruwi. Perbaikan batin khusuke, ikhlase. Nggih. Sampean perhatekno. Ojo anggar sembahyang. Karena fungsinya banyak dan fungsi ini berlaku untuk orang yang sholatnya iqamatus sholat. Siapa orang yang iqamatus sholat? Mereka yang di dalam sholat menjaga adab lahir dan adab batin. Jadi ono ilmune, ikhlas, khusyuk, sing dipangan, sing disandang, sing dinggoni niku halal, kudu
kuduro kabeh iki anugrahe Gusti. Jadi iki sing dijogo. Di antarane maneh sembahyang niku nggih wasyafiun baina sahibiya wa malakil mauti. Besok iso nulungi sampean nalikane kepethuk malaikat maut. Lek sembahyang sampean niku api, malaikat iku teko ganteng. Nggih jabut nyawa niku alus. Nggih. Melok meneng. Mulai ngomong melok ngomong. Gantian. Bu, gantian. Nggih, sampeyan sing ngomong dhisik ta. Ono panganane ta ngoceh terus. Jadi sembahyang wajawazan ala sirat. Salat itu juga mempermudah kita melewati siratal mustaqim. Salat wa miftahan ilal jannah. Salat niku dadi kunci. Kita memegang kunci bisa masuk surga. Itu ditegaskan hadis Nabi yang lain. Miftahul jannah as-shalah wa miftahus shalah al-wudu. Kuncine swarga niku sembahyang. Lah kuncine sembahyang wudu. Ane wudu niki hati-hati. Awakmu sembahyang iku lek wudune boten beres, masih sembahyangmu khusyuk ya apa boten ditri. Dadi wudu niki sing kuncine. Dadi kuncine swarga sembahyang. Kuncine sembahyang sakniki sing ditotoh wuduhe. Lek wudu sampean genah, insyaallah salate genah. Lek wis salate genah, insyaallah ahli swarga. Nggih. Sedikit diterusno. Ada nek fungsine sembahyang. Nggih. Anna talwina taat. Sak temene gawe werna-werna maring pira-pira ketaatan liwujudil malali krana wujude sifat bosen wa tahjiroha lan sak temene dicegahe pira-pira taat fil auqati ing dalem setengah pira-pira waktu liwujudi syarahi krana wujude sifat drembo. Drembo niku rakus gerang sang. Ngene krana menungso niku gerangsang, pangeran sampai ngelarang beberapa waktu untuk dipakai ibadah supaya awake cek fit maneh, seger. Ngoten. Nah, krana menungso niku sifate bosenan. Makanya Allah di dalam memberikan tugas itu bermacam-macam. Lah krana kaya ngoten iku nikmatane nikmat loro. Dadi Gusti Allah nggawe tugas macem-macem dan ada beberapa waktu yang dilarang untuk ibadah. Itu termasuk nikmat-nikmat Allah yang diberikan kepada kamu. Ande taat iku mek siji, gelem gak gelem sampeyan kudu nglakoni. Lho niku perintah. Lah terus lek sak macem berat sampean. Apa meneh nek sifat bosone metu. Tes bosone metu males belas. Lho sampean nek tak kei mangan bendino OTP penyet terus. Ya apa sampean? Gak kudu mangan sampean saulan TP penyet ngoten mon. Nggih, iso-iso garep mangan. Lho garep mangan akhire mati sampean. Nggih, untung pangeran gawe panganan macam-macam. Nggih, ini nikmat. Nah, ini banyak lho iki kudu ro sampean. Kudu ro. Lek kabeh niki saking Gusti, sampean kudu syukur wa ma bikum min ni'matin fa minal. Nikmat koyo ngeten iki sing gak tau direken. Dipikir duit tok ae. Bojo ayu wae. Kon bojomu ayu mek sing diolehi mangan tempe tok bingung sampean. Ayo.
Kamu hanya boleh makan tempe, yang lain haram. Kok masih bojomu ayu, duitmu akeh, mboten. Niki syukurono dhisik, syukurono dari yang terkecil. Nih, iku nikmatane nikmat loro. An'ama kang wis paring nikmat sapa Allah Gusti Allah bima kelawan nikmatane ala abdi ing atase kawulane Gusti Allah. Fa innal malala mongko sak temene sifat bosen wasyaraha lan sifat drembo iku afatani penyakit karone berbahaya. Sifat rakus itu berbahaya, sifat bosen itu berbahaya. Nah, Allah membuat solusi. Nah, di antaranya solusi ini wow, taat tiga macam-macam. Beberapa waktu ada yang dilarang untuk dibuat pengabdian. Andi matani kang gede karone, kotiatani kang bisa medhot karone, medhot lil amali maring amal ibadah lan amal soleh. Wal mujibu sedangkan wal mujibu utai perkara kang natrapi kang majibaken lil malali maring muncule maring sifat bosen iku al mudawamatu. Bosen itu muncul, timbul itu karena kamu mudawamah pada satu jalan sak macem niku akhirnya metu bosen. Pokoknya gak oleh bojo lho iki. Nek bojo gak oleh bosen. Ini karakter menungso. Nggih, mangane gak salah menungso niku nggih kadang rabian, kadang gak gelem nggih. Diwayu kadang-kadang kan dipecat nggih, dipegat. Ya untunglah kamu punya suami yang ini kan wajar, manusia mboten dilarang. Wong Allah dhewe niku memperbolehkan. Karena Allah tahu sifat asli manusia itu bosan. Sampai dikei fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Oke, boleh kamu kawin 2, 3, 4. Kepingin tambah mana? Ya siji, wadah no karung di sini. Sampai pecat, karung nambah. Jadi sifat bosen itu muncul penyebabnya iku al mudawamatu melanggengaken ala namatin ing atase cara wahidin kang siji. Kalau modelnya cuma satu akan timbul sifat bosen. Minal ibadati kang tetep saking pira-pira ibadah. Fatas amuha mongko bosen ing ibadat apa an nafsu. Lek wis metu bosen akhirnya berat. Fatas taskiluha lan milang-milang abot apa nafsu ing ibadat. Fa idza luwinat mongko tatkalane den werna-werna apa alaiha taat istakhlatha mongko milang-milang manis, milang-milang nikmat, milang-milang enak apa nafsu ing ibadah. Jadi ono enak gak enak niku muncul sebabnya sampai wis mlanger nang kene siji kan dadi rasa enak. Nggih. Anane gak enak niku nggih sebabnya ono sing enak. Muter ae. Asline semuanya sama, sampean gak oleh nyacat niku iki. Nggih.
banyu putih niku nikmat. Anane sampean ngarani gak nikmat iki lak ono STMJ, ono susu etawa nggih. Nek wis gak ono telur banyu. Es blenger susu etawa, blenger kali napa? Bentino ngombe susu ae, susu gak enak. Sing enak banyu putih sekalo. Ale. Padha ae. Nggih, sing sugih kepengin melarat, sing melarat kepengin lon. Wong kutha niku kepengin nang desa. Wah, enak yo urip nang desa. Nang desa terus. Wong desa niku blenger kepengin nang wong kutha blenger bedino ketok sampean ae ya, ketok kepengin nang desa ya seperti itu. Nggih, wis padha mawon asline. Istakhlata mongko milang-milang manis apa nafsuha ing ibadah, wastakhafatha lan milang-milang enteng apa nafsuha ing ibadah, wal mujibu utawi perkara kang majibaken lisyarahi maring sifat drembo iku sholahiyatul awqati baguse pira-pira waktu kuliah ya sakabehane waktu liiqail ibadati krana nibakno pira-pira ibadah ma'asyidatil khirsi ing dalem sertane bangete angsa-angsa alaya ing atase ibadah. Ketika sampean gerangsang kadya ono sing dicegah umpamane waktu niku bebas ibadah pas sampean seneng ibadah padha terus sampai sing dikuatirno meneh akhire sudo awak kondisi menurun akhire lara oleh napa ilang aneh dikei waktu senggang subuh sampai dhuwur pirang detik ini agar kamu siap ngoten cek iso khusyuk terus cek iso tenang terus ibadah cek iso jet ojo ngaji terus 5 jam meneh prei gak api lah. Amal sing paling dicintai Allah niku amal sing jet sedikit tapi istiqomah jauh lebih baik daripada banyak tapi putus. Jare wong Jawa kan retak gak apa-apa sing penting nyambung daripada pedhot. Nggih, senajan teko keri ya jejeg. Nek sekali pedhot niku nyambung niku benang sambungan niku wis nggih sulit. Hati-hati nggih. Wa inda wujudi syarri lan ing dalem nalikane wujude drembo ketika sifat rakus itu muncul yaqau tumibo apa anaksu kurang wa taksiru lan sembrono akhire sudo ibadahe sebabe kesel sebabe loro sebabe lemes awake wisan wa taksiru terus sembrono wis boten fokus maneh kok dapat nyetir lho nggih nyetir terus gak mandek sesuai kan boten saged fokus ya wis bleyar akhire sembrono ngawur menggok gadek kriting ya engko ngerem keliru ngegas niku kekeselan niku mandek kok ngoten lho niki Allah ngekeki ngoten jeda niku dikasih sama Allah agar kamu bisa fokus ketika mengerjakan ibadah. Yang kedua agar kamu bisa istiqomah. Lek wis iso khusyuk istiqomah, maka ibadah itu akan berbuah. Berbuah apa? Memberikan kesan baik, pengaruh baik dalam kehidupan sampai ku ibadah kok ruwet ae urip, kok susah bingung, ibadahmu durung genah, ngoten lho. Itu perbaiki. Allah mboten mungkin keliru, sing keliru sampean. Kula niki pun ngaji, kula niku kok gak teko-teko, pangeran disalahno. Ngoco dhewe ta, introspeksilah, koreksilah dirimu. Jangan mengoreksi Allah. La yus'alu amma yaf'alu wa hum Allah gak
berhak dikoreksi. Allah nggak bisa disalahkan dan Allah nggak pernah salah. Allah itu selalu benar. Allah itu maha mengetahui, maha. Bi ayat roa lawan yen to maca sapa murid Al-Qur'an ing Al-Qur'an masalan umpamane kok madhep-madhep akhire metu blenger meneprei gak maca blas nggih jek ngono ta titik ae sak rokok gak apa-apa sak jus gak apa-apa sing penting jejeg ngoten aja diwaca tok Qur'an iku renungno sing dadi tombone ati niku qiraatul Qur'an bitadabbur. Jadi waca tok bener maca niku penting, tapi ngrenung lan ngapalno isine luwe penting. Delon Gusti Allah ku gedhing ambek petang perkara. Kula tuturno hadis, innallaha kariha lakum arba'an. Sungguh Allah itu membenci 4 perkara dari kalian. Al-abasa fis shalat, sembahyang dulinan. Ngerti sembahyang dulinan? Pokoknya sembahyang kalau ilmune gak khusyuk, gak ikhlas, niku pangeran gedhing. Oke lah sekarang kamu gak tahu, tapi berusahalah untuk terus melakukan perbaikan. Lek gak us pokoknya sembahyang gak gelem ngaji, gak gelem niku digedhingi sampean mboten tambah disenengi, tambah digedhi sembahyang dulinan. Nomor loro sing digedhingi Allah wallahwa fil qiraah. Maca Quran kosong lho, kosong gak ono ilmune, gak direnungno maknane, gak dilakoni isi. Iki digedhingi, maca Quran digedhingi. Iya. Makane ono hadis kam min qari'in wal Qur'an yal'anu, pirang-pirang maca Quran tapi gak oleh syafaat, malah oleh lah maca Qur'ane gak dielmoni, maca Qur'ane mboten direnungno maknane, Qur'ane mboten diamal. Niki digedhingi. Yang ketiga warrafasa fisyam, poso tapi lambene mboten poso, mripate mboten poso, kupinge mboten poso, tangane mboten poso, sikile mboten poso, lambene jek ngoceh ae ngelokno wong ngrasani gor. Sampeyan poso mboten disenengi pangeran, malah digedhingi. Poso ku ya poso, mripate lambene ya poso ta. Niku dicintai. Yang keempat wadhahka indal maqabir. Ana kuburan cekakaan guyon. Nang kuburan niku perlune eling mati. Sampeyan ceke wedi ngelakoni maksiat, cek sregep ngelakoni kaapi. Dadakno nang kuburan meterno mayit are ambek guyon. Ambek guyon niku mboten oleh ganjaran, malah oleh bendone Gusti. Gonggonge niki Indonesia wala yatadabbar fi ma'anihi wala yaqdur qalbahu maulahu wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi ya rabbi bil mustafa balligh maqasid waghfir lana ma mada ya wasi'al karami
المبلغين وعبادك الصالحين وأهل طاعتك أجمعين وآمنا من فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال ومن فتنة القبر ومن عذاب القبر ومن الفزع الأكبر يوم الدين ومن عذاب النار واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وارحمهم كما ربونا صغارا واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالإيمان واختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بأسرارها وببركاتها. شاء لله لنا يا الله ولهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Demikian kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum